Mila niku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza wusidal amru ila ghairi ahli fantadzir sa'ah." Nek perkara diserano nang wong sing dudu ahline, tunggu nae kiamat. Gak enek perubahan, gak iso ngatasi masalah. Mila Islam niku njaluk kabeh berdasar pengetahuan dan teknologi, mergi niku keahlian yang diperlukan. Istilah zaman sakniki profesionalisme. Dokter tukang nambani, polisi nangkep maling, yai muruk, lah ngoten ta. Kok enten yai penggaweane teng terminal nangkepi wong, wong bingung iki polisi ta yai iki. Ngoten.